Tapi ada yang bilang jadi itu istilah gitu kerja nggak sih? Ya nggak? Iya kerja. Iya kan, Nyari rumput. Ya. Kalau Tapi sampean maksudnya itu istilah kan? ya itu kalau sampean belum punya suami nanti siapa tahu jodohnya dari sini. Waduh, belum sih, belum punya. Guys, Umurnya berapa? Seltzer, welcome. Umurnya? How are you? Apa? Umurnya berapa? Tebak dong. Seltzer, how are you doing? 25. It's been so long. Ya, hampir benar. Ya Allah, Ya, 25 loh. Akbar. Welcome back, Seltzer. Aku iya 24 tahun ini. Ya, siapa tahu ayo cah sing umure rada ngono kita iki. Kayak gimana gitu mau ngalahinnya ya. Guys, help me. Aduh. Kak, ini. Apa? Coba itu mic-nya ditempelin di Emang ini. kecil banget ya suaranya? Terus teriak sekenceng-kencengnya. Buat apa Joy? Buat bangunin teman-teman yang lagi rebahan ini loh. Oh iya, pada bangun ya. Bangun! Semuanya bangun! Gak bangun juga ya mereka, susah emang. Suruh pakai aku. Pakai aja nggak apa-apa, aku malah nggak pakai ini. Habis ini aku cari. Aja nggak pakai. Aku habis cari rumput kok. Gak, sebenarnya beneran Mas Yun, sebenarnya itu istilah atau beneran nyari rumput? Oh, Duh, ini satu-satu aja. Kok keroyokan? lho ora ngerti lah. Sing ngejak mempolo sapa lho? Aku gak pengen join lab kok. Mbok jak lab aku ya manut. Iya ya Kak, tak keluar. Lah. Sapa sing ngejak lab? Aku ya ora ero e. Terima kasih banyak ya Kak ya. Sehat selalu lancar Ya. rezekinya. Ya. Oke. Iki piye? Iki sapa sih? Iki sing arepe lab join sapa? Apa aku metu? Tak keluar ya. Pulau mawon. Oh, sampean Mas Yun. Lu sampe Ya. PK kali ini tiang kali nggih. Mboten kula tak metu mawon. Malah mboten ae PK lek ngoten. Oh ngono. Peh sampean kok kebejan dadi wong urip ki piye? Kebejan niku napa, Mbak? Maksudnya? Kebejan ya beruntung ngono lho. Untung Lek beruntung pelalakonmu apa toh Cah Bagus kok iso beruntung oleh hadiah mobil sampai viral yang TikTok ki apa rahasia hidupmu? kula duka Mbak nggih kula mboten tiyang sae kok. Padha masih aku ya dudu wong apik kok Tapi aku Bisa. mempolo dirimu. Sampeyan ngapunten tiyang pundi? Kula tiang Blitar. Isik tok iki meng sing asing mempolo aku ki sapa to jane sing ngejak join lab niki mau sinten? Kula kan ngawur, kula duleki ngoten namungan. Oh, syukur ngawur didulek-dulek. Masamu penak kok dulek-dulek ngono apa? Mboten. Lah ya kok syukur dulek we. Nggih. Duitmu wis akeh no saiki Cah Bagus. Ya, Tro. Ah. Lah winginane niki damel ngagendaken ada acara ndek rumah niku. Ya Allah. Butuh golek bojo ra? Tak pek mantu po. Walah kula tasih alit kula dereng Jawa, dereng bleneh, Bu. Orang bunga. Nggih. Oh alah, gibah iki gibah pagi-pagi Bekasi nggih. Iki lho delon cek kodam Yun nyai, cek kodam lho jere kon ngecek kodam. Ra usum cek kodam ya Yun. Sing usum nyambut gawe sregep golek duit sing akeh ya Yun. Nggih, dan berbaktilah kepada orang tuamu. Tuhan akan membuka pintu rezekimu. Kuwi lho dituturi Yun kuwi lho, reti ra? Ki sing polo-poloku, follower. Piye? Bukan saya nggak nuturi, Mak. Ya ora apa-apa to Yun. Kuwi kan iki sing mempolo aku kan ya wong durhaka ya banyak. Ngono ki kata-kata mutiara perlu diucapkan ngono lho Yun. Sapimu pira le akeh le, utang oleh ra? Mboten gak ada. Aku lho, Mak. Lah,
Lah mbok posting ngorat ngaret ngono maksudmu piye aja merendah meningkatkan bulu ketek kowe. Buatan niki lah kan. Kula kan niki to. Buruh. Lah ya padha masih aku ya mburu esuk-esuk nyapu ngosek-ngosek WC iki mbokmu. Niki wau nggih nembe niki ngrumput. Cuma niki kan HP-ne lek numbasne bapak niku dadi ketawi resik. Jan kowe ngetop ya oleh mobil barang teko nggone apa kuwi jenenge kuwi kaos-kaos kuwi lho ya aku jan mempolo dirimu. Tapi mboten usah anu kula sami mawon Mbak anu Mak. Mboten tiyang sae. Sami kula nggih mboten tiyang sae lho Cah Bagus. Nggih, padha awake dhewe iki kusro wayah mbokmu wayah rokokan wayah ngopi ya ngopi cak cuk ya biasa Cah Bagus. Nggih, sami mawon. Nggih, wong urip ki dinikmati wae ya Yun. Nggih. Tapi itu dirasani nggih an. Loh, lek ra dirasani rasa dadi gedhe Yun. Kowe ra iso viral, kowe ra dilok-lokne ra dibuli netizen ya lah. Kowe kelahiran piro to Le? Kelahiran piro? Tahun piro? Kula tahun niki 2000. Kalih 2 Lah. 2002 ya barengane anakku sing bareng. Balen apa setri, Mak? Anakku wedo-wedo ayu-ayu, mbok tak pek mantu po weh. Tapi mboten enten sing ngerokok to. Anakku ngerokok. Wah. Lah aku lek pas wayah radio bareng linting wong loro ning jero kamar. Piye to, Dik? Bisa ngono, ora usah kelon rokokan tok nglinting. Setil nggih. Padha ngerokoke pas radio dikit, Mak. Wis to, wong urip ki lek cinta ki ora usah mikir rokok larang, ra duwe rokok nglinting mbako grewol ora apa-apa. Mboten maksudnya kan lek sing wedok ngerokok sing lanang ngerokok kan wayah ra duwe dhuwit ngono nglinting ulur jero kamar. Iya to, Dik. Lambu, Mas. Lah iya kan setil Indonesia. Nggih. Mau wong urip ki penak ngene iki. Aku wingi ya tahun-tahun iki jane duwe wedhus ya ngaret dhewe. Ngono suwe-suwe ya kaya kesel awak ki. Jan followermu ngeri ya, Cah Bagus. Ya, follower niki keluarga kula. Piye? Keluarga kula. Ya keluargane. Ya, Yun. Masa ora sir arepe rabi ngono ya Yun, dhuwitmu akeh Yun. Napa? Dhuwitmu akeh ra sir rabi ngono? Datrane damel tiyang sepah. Ramen katekno. Jan. Omahmu ngendi to Yun, aku kaya ora cetha mengikuti tok, mengidolakan dirimu ya Allah, wong iki kok bejo men omahmu mengidolakan. Enggak mau. Jangan mengidolakan. Enggak boleh. Loh, ngidolakne ora apa-apa ngefan, maksude kok ya iso ngehit, wong gara-gara ngarit wae iso ngehit. Dinane ngene iki kena dingge inspirasi kowe anak-anak muda wi sing padha klumbrak-klumbruk. Jangan. Mengidolakan kaya dikapakne kowe iki. Lebih baik mengidolakan Nabi Muhammad yang bisa membantu kita. Lah aku kata-kata ngene kuwi. Kuwi ngene. Maksudku ki ora mengidolakan ya menginspirasi kuwi. Wong wedok-wedok, wong tuwek-tuwek lanang timbangane netizen dadi netizen julid. Ngono lho, maksud kuwi aktivitasnya mbuh masak, mbuh ngosek WC, mbuh ngarit, mbuh ngepel. Oh, saiki ki Indonesia ki golek dhuwit ki penak banget. Nyamene kok do sambate apa ya to? Yogane jenengan pundi, Mak? Ayu menik-menik. Kira kono. Ningali. Tak dudoi jenenge Dona. Lho TikTok-e jenenge Dona. Ya to Dona. Dona Anwar. Setengahane teng pundi? Tas mulai kok Amerika, sik tas lulus dingi. Amerika, Pak. Tas lulus. Allahu Akbar ya Allah ki jenenge Dona Polonen. Nah kuwi. Ngono sing sak lantaran kan. Kacek setahun mbek wakmu. Kacek setahun. Masih di Surabaya. Lek nang Surabaya kula hampirane.
Ampirono jenenge Finis Anwar, Finisya Anwar. Hah? Malah makan anak iki. Nah, ora makane ndokmu semplok ora makane anakku ki. Maksudnya mereka pas bebas ya nenten toh. Dam. Taput. Dikira makane anak. Tahun nomel dulu. Piye? Tahun nomel. Iya, lek kene iki paham, mbokmu ngene iki paham mbokmu. Nggih. Paham, mbokmu. Omahmu ngendi to, Yun? Kula mboten gadah griya. Tulungagung, ngeni. Tulungagung ini kota kelahiran saya, masih dalane angel. Ya, wilo dalan angel suwi penak dalane. Wong angger kerep dilewati no penak lho Leca Bagus. Nggih. Ah, ngono lho, masih dalan angel kerep dilewati suwi penak. Ya. Dalan iki ngomongnya dalan, Bud. Sudah berapa tahun menikah? Menikah sudah hampir 12 tahun. Rolas tahun. Se. Iki bojo keloro, Cok. Bojo keloro. Enak sing janggal. Sik to. Bojo keloro, Cok. Nyecret ae kaya manuk urung dipakan nih. Tapi kowe ora ngerti lho bojo, lek duwe bojo bojone nyetret ngene ngrejekeni le anggitmu. Embang meneng klentak-klentuk ngertine dikeloni tok ame ngopo ayo. Lek ne biasane sing ngeten iki kan pinter to golek utangan. Utangan dongmu amblek golek duit ngono lho. Pinter golek duit. Biasane ngeten, Mak. Anu yo sesuk tak balik nih. Tenang. Tukang rayu wong ngono masamu. Dimpun nek ngoten Mak nggih, kula tak niki. Oke, selamat ngarit. Oke, aku ya arep nyemer rambut sik, rambutnya mbokmu putih kabeh. Lancar rezekinya juga Oke. serahkan kapan ada salah aku yang kurang berkenan saya minta maaf. Sami-sami sedaya mawon kula nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah sedayane menawi wonten luput lepate nggih mbok bilih benjing niku panggih tendalan nggih saling sapa. Kakaknya orang mana? Boleh minta waktunya sebentar untuk PK? Jangankan waktu, makan pun tak kasih. Asli. Kakaknya orang mana? Aku aslinya orang Lamongan, cuma sekarang lagi di Amerika Selatan nih ya. Sopan ya, iya. Dibantu tetep, guys. Anu buatan datang Amerika Selatan ningali tembok kaya embot mungkin. Selatan kira-kira nyebrang kali. Makasih tetepnya ya. Soalnya niki napa niku? Apa? Duki tembok mawon kula pun apal niku. Jalan. Iya iki Mang. Pasangane lek Jupri kita mbok ya. Makasih ya Zah, makasih semuanya. Ya sobat-sobat ngaret ki padha rene. Nek kabeh sobatku.